Ponorogo Trenggalek Tulungagung. Ayo Ponorogo Trenggalek Tulungagung ya. Yo. Yo trio CTW. Tunjukkan aja dipendam selama ayo, ini. Jatim ketok kudu ketok asline. Wis wancine tansah dieling wis wancine padha nindakake katon sumandang ayahe sembayang netepi wajib dawuhing pangeran salat dadi cagaing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumakninah luwih sampurna yen berjamaah salat saya pingatake tindak prayogane ditambah salat sunai aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedhela saben waktu pasrah sing kuwasa yen kepengin esuk munggah swarga. makasih iki mau ayo saiki nyuwun suarane iki Waranggana Enggalan nomor 3 dari sini. Oh iya. Ya nduk. Dia Utuh. menangge G. Menika gawanipun sinten menika? Ayo di interview di karo anamine sinten lah dan ke. anak kula nang bontot iki nek golek menyenengke. Botote ana seneng awang sinden wis. Bocah ndregil ndridis. Ora ngono. Iya. Di interview Mbak. Nggih. Selamat malam Om. Ya Om. Ya Allah. Terus sidos dodok ati. Lah sinten to? Om Pengen panggil ses. oh ses. Sesek. Kok sesek? Apa iki ngomong? Kenalan dulu. Iya, saya Bude Mimin. Namamu iya. siapa, No? Namaku Nimas. Nimas dari Trenggalek Jawa Timur. Trenggalek Jawa Timur meneh. Tasih kenyang menapa sampun gedabel? Tas. Alhamdulillah dereng. Oh, Halo, Halo, Mas. Selamat malam. Salam kenal. Iya ya Allah, yuk banget. Ya ampun. Kita jumpa lagi. Iya. Kalau ya Allah. Ya. Ya Allah nih, Mas. Ya ampun. Heeh. Ngapa? lah karo ora ngono. Lah singgotmu rumbok karo. Diaturke ya lagunipun Bang, nggih. nggih. Ayo, kok yang apa? Ya, Mbak April lenggase engko nek capek. Ya, Mbak Mimin ya lenggase yo pijet-pijet sik urut-urut sik ora apa-apa. Ya. Monggo, yuk. Dibukani sapa Mas Gendras ayo. Langgam sing penak sing kedua ku digawe cara jaranan. Oh ya, jadilan ya. Sing ngendang, aku sing ngendang nyuwun request Mas Bontot mergo bapak ini orang gaduke rapi lah ya. Ya ngono, iya. Yo. Langgam riyen monggo, Mas Gendras monggo.
Balungan. Dua kali. Dua kali ombak. Aja nunggu sih, Nduk. Iki ditambahi karo Mufida, karo sing padha-padha Jawa Timur, karo Umi. Ayo, monggo lu. Sinden kok pedingane dhewe-dhewe. Krim ngono kae. Elak. Piye? Niki wonten atensi saking sakendilek rayinipun Kang Pamungkugati Bu Riwar sini nggih ngersakaken Mawar Bodas. Lagu Mawar Bodas. Oh, nggih. Mungkin jenengan seneng Bang ya. Oke. Ayo iki anu sik apa? Ayo. Siap. Bertiga Ayo. sik.
Jaranan sik diluk wae. Jawa Timur. Coba anu krimping Karo lek nong ning ngono kae lho, men apik ya. Yo senderewe. Senterewe. Serendewe Senterewe. Lah yo serendewe Sewerente, Pak. Senderewe sing saka Jawa Timur, Tri sing Jawa Timur. Ponorogo, Trenggalek, Tulungagung. Ayo Ponorogo Trenggalek Tulungagung ya. Yo Yo trio Senterewe. Tunjukkan, aja dipendam selama ini. Jatim iki ketok kudu ketok asline. Kok koyo malah anu ngene lah ngene lho. Kowe dipirsani maratu ora masalah Wah. Pentas kok. Men, Maratumu yen iki turu tenang maratu wae. aman ngerti sisi lain dirimu. Tunjukkan keganasanmu. Mesti iki ganas anggone niku lho beksa. Ya, Umi di tengah. Ayo. Sing kur siji loro tuh Bapak sulunan iki sulunan. Jawa Timur sisih kidul kabeh niki. Yo, siap, jejer. Yo. Kompak lho ya, kompak lho. Ayo, kaya apa? Yo. Ayo. Siap. Yo, nyekel mic. Ayo, krimping nyekel mic serewe. Ayo, ya. Cik lu, ya. Krimping suarane prajurit. Wasik. Hey!
Iso no ya no. Iki kaya nari dolalak kae lho pas garang anyar kae lho. Aku walah dolalak jadi. Alah sirai gundul dolalak arek. Iya. Jas ya. Jas luar biasa lho. Sip, dadi memang ya ngene iki lho. Nggih. Khasanah budayane Kasanah budaya ragaman menika kolaborasi Jawa Timur Jawa Tengah. Nggih. Nggih, diasare sindene nom-nom Ginas luar biasa. Iki anu kaya dene Mbak Utsa tak duweke karo Mas Andri iki jalan saka Mas Klaris Sugiyo ning Surabaya. Ya Ndri. Ya lagune apa? Ya. Elok barang manis. Oh iya, ya kene. Ya Nduk, Utsa turutono Mas Andri, heeh. Ayo men duet karo panjenengan ya. Alhamdulillah ya. Kene-kene ya mricok aja sak uni-uni ya ya. Iya. Ayo lumayan ki mau. Heeh. Besok dilatih. Dolan ning Bandung sik. Didi kono ning Bandung esuk. Dodol landuk ning kono iya. Iya. Monggo pelok barang lagunipun. Ayo. Manis to. Dados. Jas ya. Balik neng Slindro meneh nyuwun suarane Ibu Wida ngendi ya. Kudu eling marang Gusti Allah, eling marang kang disembah ya. Iki ana permintaan uga. Kenapa menika Mbak Limbo? Saking kula safari budaya dumateng Mak Limbuk yu cangik kula nyuwun lagu oh nggih kala wau sampun dipun aturaken prau layar nggih. Nggih. Ben ora bedu ayo. Iki ana meneh pundutan netizen ngersake lagu Caping Gunung. Wah iki gaweane Mufida Sofiana ya. Ayo nak, Ayo nduk Mufida asli Tulungagung. Tulungagung asli saka Tulungagung. Nek nduk Umi mah saka Ponorogo. Ponorogo, Tulungagung. Jawa Timur ki elok ya. Elok-elok. Waranggonane hebat-hebat. Mau nduk Umi Ponorogo.
Mufidah Tulungagung. Nah, Terus Ucangi Medion. Medion. Calonipun menapa nduk Ucam Wis niku? pokoke Medion dilongas ratakan Medion nek ora percaya. Iya. Nek kula mang pados ke sing jaban rangkah ngoten. Kowe. Nggih mang pados. Kowe sesuk tak goleke Banyuwangi wae ning Alas Purwo. Iya. Ayo Nduk Mufidah. Ayo monggo. Iki pesindan kekinian, Mbak. Kekinian Jadi leripun. Genji, Genji. Gen Alpha iki dirangkus karo Mbak Mufidah Sofiana. Iki aku kan gen milenial. Ya. Iki Gen Z. Ya. Lah burimu Gento. Aku gendok kowe genggek. Marani wong kok seneng ae. seneng akhir Rajengane halus kok ndak. Lho, iki gen milenial. Kowe kelahiran tahun gendon. Genggek kowe. Lah nek aku tahun 90-an lahir kan, iki kan gen milenial. Nek Nduk Mufidah kan tahun 2000-an Gen Z. Lah kowe iki nek Aku- tahun 70 ya apa? Aku pragestok. Pragestok. Iki tak goleke sing gen milenial sisan ya, ben Nggih. berdua ayo. Oke. Anu kae Bu Sinta ayo Bu. Ya. Lah kan cilik tekon to jenenge. Ojo Kalian macem-macem. berdua itu kok nggak pernah akur, kenapa? Lah, Ya bentuknya sama-sama loh. Akurno move. Iya loh, Pokoknya kalian. aku pengen nyawang kowe mburohke kok aku. Lah kan Aja kontrake wis berdua ngono trimo golek liyan. tapi kan bentuk kalian itu sama. Bentuk beda lah. Apa ini? Beda lho kira kono elik banget tok. Aku nek gelem adus sedina ping 3 ya mutuk. Mergo aku rung telaten adus wae. Lah jare Mbah Dukun kok setahun pindho ya aku ya manut to. Kon mau nek Idul Fitri karo tanggal 1 Suro adus. Dah lekelan. Nek kan parfum adus tak kujuk parfum. Oke. Apa Aku si ben nganggo banyu kok aqua. Ngaturke Ayo, sampai gunung. sampai gunung ya. Kang bawa Berdua no. berdua. Yuk, Ayo Dipiti. kok ngene. Ya. Yuk. Oh, lho maksud. Lah kowe iki lho Mika adoh banget lho, Dah. Aku dhisik tiru-tiru Mufidah, tak dekek kene, Mas jagongan karo kancane. Lah kowe golek nang golek mic ning galengan kok gitu ngono. Kuwi rame kuwi kondensor wong cilik banget tak. Halo, kok kabelmu ruwet? Ayo, Kancane Dah. sapa? Ayo. Malah benging. Aku Malah cek- amur kancane ora malah bantu malah benging. Koncone sapa jenenge? Kancane, Mukidi. Nggon aku tak jenenge Firman kok. Di somen. Tak jenenge Firman lho ora pareng rewel. Ya wis esuk ndekku tak jenengke Angga wae ya, Lek. Yuk. Gur sak paku idepe kok jenenge Angga. Ya. Siapa Abri? Wah, goblok Leng. Pak. Bungut mantep banget ya. Ayo. Bu Sinta. Bu Sinta, ayo. Nah, berarti ini yang jenggleng lek Lek ini. me. Oh iya. Harus Ayo. Mongkaro jana. Yuk. Mbak Win. Jokal. Iya. Yo, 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 awas, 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 awas. Manut aku. Yo, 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 yo. Alah, kok rapi bener. Macem ora dhewe lho. Kompak, Cok, kompak. Harga diri. Oh iya. Oh, kompak. Sing jenggleng Aku nang kompak. kene iki golek sedulur. Bayaran iki gur nggo rerangken. Waduh ya. Nanti jengglenge piye? Kompak. Kompak. Oh, kompak. Ayo. Breng. Oke, jreng ya. Jreng ya, yo. Yo. Jreng. Yo. Siji, loro, telu. Ya. Jreng.
ngagem gamelan. Oh, ngagem gamelan. Mboten ngagem contong. Gamelan. Ngagem gamelan. Gamelane diket dipiyeke. Dituthuk mak. Sesuk kompak piye? Sreng. Kompak. Kompak bareng. Tuthuk bareng. Kompak bareng. Dituthuk bareng. Dituthuk bareng. Iki kompak bareng ya, kabeh dituthuk bareng. Dadi apik iki nek bareng-bareng. Bareng-bareng. Wong ora konsisten to mau. Dituthuk bareng kok. Dituthuk bareng kabeh. Kabeh hebat nek ngantek sing jeglang ora mumpuni rak ya. Oke, ayo. Dituthuk bareng Bintang kabeh. tamu 16 juta lokal kok. Yo. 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 Ayo. Tabo bareng to. Lho wis dituthuk bareng. Bareng lo wis kompak lo. Allah ma asobiri. Mbok mesake susune ngantek doyong ngetan. Lek Benakno le Dik. Dik benakno. Benakno le. Kan benake nek milih. Benakno Dik benakno. Benakno to le. Benake Dik. Susu arep disoto kanggo tabo saron. Apa temung. Oh. Kanca-kanca nek kalau kula dak sia Pak Begem mboten kaya karo Dek Apri mboten kaya nduk Lho, kabeh iki carane. Ya ta, kabeh iki carane. Apa mergo nyon sewa apa mergo yoga-yoga pengen dahar kula terus kula omah ngoten ya iso lho. Kok kaya api-api masaku. Soale wong lanangne bacet gelo kan sok ngono kuwi, Bri. Oh iya. Aku nek kon ngladani wong semene ya dedel duel ragaku. Ayo tutuk malih. Contone ki apri yo. Yo, tak aduh. Ayo. Iya. Halo, kowe nek kaya ngene. Ayo. Ayo cepet mumpung ijek angkat. Yo. Elak lho, samune dhewe lho. Elak lho, dilangkai samune dhewe. Balenan adi. Dia tenaga dalam dhewe. Tenaga dalam. Iso muni dhewe lho, angel lho kuwi. Oh, berarti Mbah Himen niku ki sekti. Oh iya, sapa dilangkai urip kok. Heeh, dilengkai langsung. Sapa sing tak langkai mesti urip. Heeh, dhewe wis mati malahan. Yuk. Loh, ini kan kok sik nduk krane rada suwak nduk. Kerane londat. Wis ditutup wae mili. Jenenge suwak kok. Bar diuntir-untir cah cilik-cilik niku lho dadine kan sok dol. Aja nganggo kran nganggo stop kran wae dadi men grojok. Oh, berarti dol niki ngene Mbah Himen. Ya urung wis dol lah. Lho ati benake Andri. Kowe aja cerak-cerak aku to, Andri. Kok nek kesampluk wing Ndak dawane. Gimana? Cek to Pak, yoga-yogane jenengan no anu to Pak, medeni-medeni ngono Lah to Pak. medeni piye? Ya maksudnya kok doyan ngono ya. Lah kuwi anggere wis dhuwur kuwi mata gelap gelap mata kok. Nek nyawang budhe mimin kok dothuk wis kabeh. Budhe. Budhe. Pak De. Ki mau Mbak Mufida saiki Bu Sinta. Ayo Bu. Bu Sinta Ayo digelengane ya elok iki. Yo. Jan elok. Mesti apik. Ya. Jas. Mangga Bu Sinta. Pacita. Ayo Sin.
Halus ya ini. Halus. Alah garwane senenge. Mbok nek omah kae ya ngono Aja ngobong wis pasana nek ngono kuwi wis ready. Kok sik nggone kurang maju. Tak paskes. dipaske nggon garwane kok. Ayo. Nah. Pacar iki mbok nek nang omah kae ya ngono Bu ngono iki. Ora ngono kok menene. Hal wis tahu. Ket bar bodo dereng ya, Pak. Dereng jenglengan caping gunung niki lho, dereng caping gunung. Sauni-uni musin ora gagas aku. Gagas samong tamu keseleramu kok wis ra kober ora. Aku anggere pakne cah-cah njawab ngono, aja kok sik bar-bar anu setengah sasi aku ya ngono jenenge. Pakne cacah ya wong. Kowe tringin. Ya wong ya gathokane wong kok. Kok ya wong pertanyaanmu iki lho memojokkan. Nek wong iki arep elek gathuke menungso. Apa menungso rabi karo gendruwo. Seneng aku. Akhirnya tak tahu gathuk wis seneng aku. Yo, Mbak Apri. Wis sok cantik kemewat. Ayu ning ketul. Otak udang. Landep dengkul. Tonggan. Males. Ora ngeningke. Emangke piyai kene cantik-cantik tok doli rupa tok bae. Pri bejamu Pri. Otak udang. Kaya ngoten kok karo njaluk ngapura pripun. Oh tekone kok ngono nek wong kleru kok. Sen kuwi baleni pacitan kok kok ngenekke papat. Alah ngeles. Aja bojoku kok kesamplok. Papat kat. Panas. Udan. Ayo, marikan berempat. Dimulai dari Ibu kita Sugimin. Ibu Min. Ya. Panas sudah. Udan ketek berarti lek. Dan ketek ngilo. Panas sudan mesti lelagone cakepane iki lho. Capek. Sik, ngagem riak mboten Bapak Ibu? Sing riak Mbak Mimin apa Mbak Apri? Mbak Mimin. Oke, ibu-ibu waranggana sing riak Mbak Apri apa Mbak Mimin ngagem mik? Jika lu ya. Mbak Ya, nggih. Kok do mesiksa aku. Kok mesiksa ki permintaan mergo kowe bisa kok. Aku agak bar impus lho, Pri mau sore bar impus lho aku. Ora apa-apa sehat. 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 Melu Sehat. bakal grup tetap sehat. Yo. Nanti kalem-kalem aja Mbah Himi. Iya. Gede wangi ya, Nak. Anjir. Panas. Karma instan, karma instan, karma. Ketul. Iya. Wah, elok tepuk tangan kowe. Aja jengking. Mesake lek nang gurimu kaya nek le mbagekke. Ibu-ibu kaya nek le dada lho iki kok seneng. Jane ya tak jiret ki. Aku nang gurimu malah dipeleti mbek. Aku bosok. Yo, Mufida. Tak dit. Ayo, semangat.
Yasin. Ah, iki. Ya Allah, Bojone ra gelem nyawang. Pak Pukon mbok disawang. Adegan apike kok ngono. Bonus loh ini. Bojone nyawang ra tegel. Tekan omah neng-nengan pikir keri. Ora kok kono ki mbaten mangkane nggonku arep ceklek. Dadi Ya carane pri. Engko kono kan tekan omah sik anu motor kalau mobil toh. Aku langsung mlebu kamar aku udoh. bocah iki. Kasih bonus. Kali bojone. Oh iya, terima ya. Halal kok, halal kok. Iya iya. Oh alah terus Pak Pukon mlebu. Oh alah ana ken kok kaya ngono. Ono kan. Mangga nduk pindah. Yuk. Nadyan badan sarto Suara suling memandang suarane suka di anto senange banget ora bisa bojo langgapipun berjuang yuk ya Tapi
Liyane bengok ana au-au to ya Allah. Mama aku tuh cek gandek. Kan beda napase. Iringane roh kok. Coba Pri. Iya, ngono Pri. Cik to. Oh, ayo Mbak Mufida. Ayo kae Mbak Mimin. Sarmut. Faktor usia lo beda lo faktor usiae pengaruh. Kuwi jenenge screaming ya. Nano. Yuk. Iya ben ngerok dhewe. Oh iya. Aku ora nganggo apa-apa kok orang. Ning balik ning alus ya apik lho. Mimin sing muni. Iya. Kotekan. Iya. Nano. Yo. Cik dulu. Syukur bisa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Piye? Abrung nang blang to. Lah kok elek ngono. Ya apa lah ilah ning kan ya urung dukuwi lah. Oh, irengane njaluk ora kuwi. Oh, lah, terus gimana? Jaluk tahlil. Abdul. Iya. Sing penak ya, Ca. Ayo. Budi arep gudeg. Bude. Iya. Syukur bisa. Lambat. Ya sudah temure. Sanggo. Cucu ngidang apa to, Cak? Rumah aku ada sia-sia karo mertua. Kok tak singkirke kaya sampah e. Bintang apa padake batang. Apik. Yo. Ngene mo saka ketang tresnane karo panjenengan lho, Mbak. Nek ora tresna ora bakal ngono ya ta, Pri? Lah kene. Oh iya ta. Tresno banget. Lek susu. Kok nang ngantek payudaraku lecet. Ora iki susune wis munggah ning dhuwur iki. Lho gombalmu metu ki lho. Ki lho dibenake sik metu. Bosok apa ya? Iki kakak gue boleh pernah gombale metu. Ya, tapi kentang. Iya wis. Dibahasi. Engko dibenake nenek Pri. Dibenake. Ki apa iki? Aku bosok. Jelas kan. Lah ya, sing kleru aku kudune kan nek iki kan nggo ngombeni bayi lah tanggoku bareng nempel ya. Jenenge tangga ndarani cetil nggih to. Setole. Gur kulit do kulit mati ya bosoke kok karo tangga cetil. Penceng lho. Susune kok mengkeret siji ya. Elah. Ngene lho, Lek. Ndekmu ki asli ora? Oh, apri iki ya. Kok mbak menapa? Pri kowe iki ya lanang kowe iki ya sunat. Oh iya ya. Terima kasih semuanya. Ayo duduk dulu. Nggih.